Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Klitik. Cih, wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Nggih. Nadyanto wis rada kliwat sawetara ning ora ana alane yen kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin wilujeng riyadin. Dawah kula sami-sami Den. Ing samangke Din. Dawah kula sami-sami Den. Ing samangke wulanipun tasih wulan Syawal. Ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk kagem panjenengan nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Dawah sami-sami Mas Klitik. Momentum setahun sekali aja mung dadi seremonial. Amin amin. Namung tetep iso dadi cara tolok ukur utawa introspeksi mawas diri kula kalian panjenengan nggih Mas Klitik. Leresipun mekaten Mak Cangik. Nggih. Kula panjenengan menika mboten nuwal kesalahan kekilapan ingkang cumondhok wonten ing sisih pundak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih, nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu kula nyatane kalih panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenenganing Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, Amin. isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat. Nggih, Kersanipun slamet dunia akhirat. amin. Hidup yang bermanfaat Amin. insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Wah, Niki Mas, pripun? kula nderek bombong nggih. Udah kawis wonten kawan tahun kula nggih suwan mriki. Oh nggih ta? Nggih. Ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggih napa? Masyarakatipun sedaya gumolong nyawiji, guyub rukun, anggenipun nandur silaturahmi. Nggih. Wondene ragi mlebet pun benten kalih ingkang tahun-tahun kepungkur. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Kula mlebet ngriki nggih kaya priye nika nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didahke masyaallah nggih. Nggih. Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem Mas. Alah diaturi sedaya cemawis Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar Mas Litik nggih aku ngono. Sami kalih kula nggih to. Wis dadi unen-unen. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah Wis niku. tenan. Ning nggih sayange siji kok Mas. Apa? Kula ken dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Terus kon nyosor napa kok? Oh, sampean iki ya kurang ah. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, nggih. Nggih alhamdulillah keluarga Pak Gunawan menika grabyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking katahe keluarga besar ngomah ora cukup ngemper kebak. Nggih. Nganti dhuwur wuwung barang dibeki ngono kae. Nek ra keluarga besar enek kae. Mang delok sing mirsani ning nggo naungan kae lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan biyayi wonten ing tlatah Ngaringan Gandusari. Gandusari. Pinanggih kalih kula Mbak Cangik. Kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam nggih to. Panjenengan benjing kundur ajeng beto ayam urip napa telur lha muni ngenten-ngendikan ngono kuwi. Alhamdulillah. Lah akhirku tak nggawa pitik urip tak keke bis ya ta. Terus ya gone tak tinggal. Aku wis pilih ngeboti pitike wae. Iki panjake iki tak keke kene ya ta. Jenengan ngoten niku ya ora. Ha iya ngopeni pitik iso bathi. Nek ngopeni kancake mburi kuwi wah apane Alfian iki. Ah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik iki lho. Pripun? Endoke nganti separo oleh nyuguhi iki mau. Lah pripun ta kaya endoke ora utuh mek separo tok iki. Ya niku utuh ya. Nggih niku. Ora dipoto kok ngiringan. Alhamdulillah niki percontohan pitik horen gitu. Ya Allah, ya Allah. Lah wong jenenge ya. Kula kalih panjenengan iki ya iso jagongan kepenak lho. Heeh. Mbok ya paling ora ki njawil pundake adine ndur. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki.
Ya aja meneng to, Mas. Nah, jenenge. Wong ya nyambut gawe padha ning dhuwure kok ya ming krana tentenan ki ya nggih ngopo ngono lho. Nggih, kudune ki ya saling mengisi ngono. Ora ngomong. Selamat malam, Mas Kluthuk. Maju rono. Wis iki raimu ireng wedake ora kandel. Dadak nyisih rene ya ngopo ora. Jane iki penak omongan terus no. Aku iki meneng iki bayaranku ya padha lah sini. Ora kok tegese perkara bayaran ning tanggung jawab kuwi sing penting. Ngono lho. Dandani apa-apa ora pantes blas. Aku gumun Mas Bayu. Piye? Ager dagelan iki nun sewu Wira Pradangga panjenengan ngagem beskap ya wasis kabeh. Nggih. Njur kula nikah rikala semanten. Niku lak dipun dawuhi pengrama panjenengan. Nggih. Letik dandan sing mriyayi nggih, Mo, kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kok ya ora mriyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Alah mesem. Apa? Mesem iki lho. Apa urung apa-apa wis mesem ya gembagus kowe. Sing mesem sapa? Lah Seliten capar kok mesem. ayo kono ndang. Mas Kluthuk. Dalam Mas Bayu. Seneng ora. Nah, aku ya seneng ora kira-kira kalih jenengan iki ya. Masyaallah. Lah piye? Kula ki wis pirang taun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah, aku ki kok kangen lho karo Mas Klitik. Wah, matur nuwun Den. Pancenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged sapet jagong sak kelir kalih panjenengan. Diaturi. Saya to Mas. Oh, jan dawuhipun. Kula ki wis pirang-pirang taun ora ketemu karo jenengan. Kalih kula ora nggih, nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klitik. Lah niki sing dadi catetan niki. Nggih. Mula kangen kula kalih panjenengan terobati wonten dalipun Pak Gunawan. Saestu. Niki, Gus. Kudune iki kangane kalih kula. Kok kangen karo Klitik iki piye sampean jane? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klitik mesti ketemu karo jenengan. Dadi jan iki katut. Wah. ngoten lho. Ngono. Aku seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan kecuali maut. Bener, Pak. Nah. Lho, padha karo dalu menika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu Mas, piye? Bengi Sing mirsani kathah. dalu menika muga-muga ora bakal ana sing misahne dalam rangka maut sing misahne dalam rangka meresmikan musala menika muga. Kosong respeke musala. Oh gitu. Lenggahe keng putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing damparing keprabon. Dilenggahne apa ora iso linggo dhewe piye Mas? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho. Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane dados teman-teman. Contonge. Nyapa Pak Gunawan ki lho? Putrane iki lho. Sing didongani iki sing sepuh. Lho. Tok ngono. Lho nggih no. Manten anyar klek paribasane seneng-senenge diomongi kaya ngapa sok kala direbokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh dadi patuladan anak lan mantune. Weh, Anak mantune didongakne apik, lek wong tuane iki 0.000 bubrah, Apa ya ora iso nggih? Apa ya lho ya lho. Sing didongakne iki bapake lan ibuke, muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. Bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, Heeh. ngoten lho. Iya iya, kok lek muring-muring iki lho. Dadi sing didongakne menika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati kali Pak Gunawan. Nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan? Lho, Kowe lek- nek diundangi salah lho kowe. Lha nyapa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lha ya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Kluthuk Terus gandengane blu kutuk ngono ki. Apa ya menika Pak Gunawan anu tindak jagong kalian Bu Bu Gunawan. Gunawan lho ngono. Menika Mas Klitik tindak jagong kalian Bu Klitik lho. Menika Pak Kluthuk jagong kalian Blu Kuthuk. Alah. Wis kowe ora usah dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis ta. Mbok lokne blu kunduk ya ora apa-apa. Jeneng elek ya ora apa-apa. Tapi kan sampean karo bojoku asline. Oh, Lah piye to? Sampean lokne bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak. Nah, terus Tapi profesi. asline lho, iya lho, Bos. Piye asline piye? Lho. Piye? Nek- Ngomongke apa? Garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Napa? Lenggah nderekke keng garwa, memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Loh,
Lah lenggang niki ngopo nek ra ndereke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Weh cantongmu ra anggeran blas lho. Ora angger gableh kowe. Hei, nang dindingan arep kaya ngapa wong ki nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya. Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah tengok-tengok tok turu wis penak. Ayem. Ayem. Lah nyapa ndak ngetune Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Genahno. Pangapunten Mas, pangapunten. Contongi kluwih. Ora apa Mas Ben. Ora aja ngawur. Ayo. Neng dindinggon, kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses, pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku temokno sing kata-kataku tak tampani lambene. Yang kok iso lho, yang nanggerono sing lanang sukses, garwane mesti setia. Ora mesti. Loh, berarti lek kata-katamu kaya ngono kuwi di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Kowe roh pelajaran bahasa Indonesia apa ora? ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek goleki lawan katane, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Kuwi gek sing diomongke sapa? Lho iya apa ora? Aku kok sosok ketar. Sosok ketar-ketir aku. Ya ora. Lho, wis iya ora? Terus piye? Iki pelajaran lho. Iya ya. Dadi kata-kata kuwi perbahasa kuwi salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Jadi orang mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok. Tapi Tanggapan rame kancani. terus Ngopo? piye? Hangane ngopo? Lah kekrek lambemu muni ndang. Ayo, Ini karena dampak dari pendidikan yang tunggul. Ngono lho. Nek Aku didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik kaya aku iki lho. Nah, halah. ah, rupamu kaya genset ngono kok. Piye? Aku tak nyonton nek apik kok sampean piye coba? Mas Bayu teruji lho. Terus ya apa? Loh, Iki diantara dua. kepiye? Kose kok di antara dua. Siji ngatur manajemen. Heeh. Terus Sing keloro dalang iki mesti jajarane wong ayu-ayu ngene iki. Nggih. Ini ada dilema ketakutan. Mas, Loh, gunane mata nggih apa? nyawang, Gunane irung nggo, ngambu, gunane kuping nggo, rungokne, gunane lambe dienggo, ngomong, gunane tangan dienggo, nyandak, gunane sikil dienggo, Mlaku. gunane ati dienggo. ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu Sik, kabeh ki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Lah iki apa? Kok iso tekan kono iki lho. Sing bahaya ya kuwi. Oh, ngono ya. Lho iya, Oh, nggih. nyawa. Iya ya. Aku iki lho. Ngono. Aku ngene iki lho. Lho, iki mergo ngetutne mergo kuwi. Mare klitik gawe luwengan dhewe iku lho, Mas. Ora kok perkara ngeten iku, Gus. Ora, mripat nyawang tok. Iki ngambu tok. Ngesuk-ngesuk nek mu nyekel rada suwe wae. Lah kok sik to? Arang dina wingi nyekel mek lit ngono tok. Ah, Lah kok iso nyekel pripal karo nyekel nuthuk gula iki piye karepmu? cempolo. Nggih lho mboten. Piye, Mas? Lho ngono lho, Bos. Lah iya. Mulane sing damel ngene, dalam rangka nikahipun Mbak sinten, Bu? Mbak Dila kalih Mas Galih. Ngene, tak omongi. Kowe rasa ngomongi. Loh, saya itu juga wajib Aja. Loh, Ngawene. Lah ya wis ben melu ndongake kok. Aja tukane. Kowe yo kaya ngono. Sik. Kok kaya ngono? Genah dongane apik. Ora usah ngomongi. aku ki Ora usah ngomongi. Sing ngomongi iki sing kaya aku ngene. Dongane iki apik klitik kuwi. Alah, ndongakne apik tapi nun sewu. Apa? Aja kowe, aja ngomongi. awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek Lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Iya. Aja ngomongi kowe. saestu kok, Gus. Nek panjenengan Oh bener ta, Pak? Saestu. Oh alah, Aja ngomong. kabare bener. Aja ngomongi. Apa terus kabar? Ora, kabare wis saiki usaha, ya ta duwe. Iki bener. Nggih. Ya. Ro ngono ra budal aku. Ayo, ngomong. Lagi nih. Ngene.
Pangeran Purba. Wong kaya aku ngene iki lho. Iya. Luluh lilih. Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku keguh ya ora. Masyaallah. Waduh. Hebat tenan. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu rusa. Loh, Atimu kuat. kuat Mas. Tapi sing iki ya kadang-kadang Lagi Piye to iki dirungokke tenan wis dilemno. sing ngempet ati penting Oh Mas. nggih. Kita harus mempunyai prinsip Mas Galih karo Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, sing penting itu mempunyai moto yaitu happy wife, happy life. Ora enek kok moto kok mereke kuwi moto iki anake Ajinomoto. Cap mangkok merah. Ketok lek jenengan iki nun sewu. Gila. Blakonmu kecilan lho. Kok setok kok tembungmu happy chef happy life. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masyaallah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong lek bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Lah wong wedok ki bahagiane apa? Sepisan dikaya akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Wong wedok. Wong wedok kaya ngono kuwi. Wah. Lho ku nyatane kok wong wedok-wedok berarti mulya ngono kuwi. Mulya. Eh. Tapi aja salah, lek Mas Galih ki sok ben paribasane saiki ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah sebabnya Mas. Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho. Ngantek 5 tahun. 5 tahun riset. Loh, nggih no. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja keguh karo wong wedok, aja keguh karo wong lanang, paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok ayu ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Loh. Yang artinya Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyawang wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kowe ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang wedok aja nganti pet mbok deplon. Pet mbok dipol ki mepet tembok madhep ngulon. Kamu ya apa neh bos iki. Lah aku yo melu-melu sampe. Tenanan iki kuwi sing mlengo ae sik, mlengo sik. Iya. Salah to tahun domo iki. Nggih mboten Mas? Mbah. Loh, kok mbuh itu? Oh nggih. Nggih, leres. Piye to? Mosok salah. Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iki kudu dijaga. Kula niku bojo kula nun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku arek seneng karo wong wedok ya ora? Ki lho Mbak Dila karo Mas Galih. Padahal nyambut nyonto kuwi. Padahal nyambut gawe karo wong wedok-wedok lho, Bos. Wong ayu-ayu lho. Heeh. Sebabnya kok nganti ora iso keguh ki ngopo sebabe Mas? Aku wedi yo. Lho. Lah kok aku anu Wedine iki omongno sik ora. bojoku go wedi ya. Kemesraan itu tidak harus ditunjukkan di masyarakat. Tapi bojoku gede mbiyen karena cinta saya terhadap istri. Iya. Akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garwane Mas Bayu. Iya no. Mas Bayu ki mbiyen lemu. Heeh. Mas Bayu ki mbiyen lemu. Sing Mas Bayu sing ndi? Garwane Mas Bayu. Heeh. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane di apa jenenge ditukani obat diet, akhirnya yo langsing kok saiki. Masyaallah. Aku nyontoh Mas Bayu, Nggih. aku telepon to, Nggih. telepon Mbak Yu to. Iya. Yu, obatnya apa Yu? Ben bojoku rada kuru lho. Akhirnya diwehi resep tuku ning apotek iki obate. Aku tuku obat, alhamdulillah resepnya mandi, saiki bojoku mbiyen lemu to. Nggih. Saiki cilik. Alhamdulillah. Awake cilik tapi ndase bah gedhi. Seto. Lah nek awake cilik ndase gedhi lak ya kaya gayor kae. Kuwi jane wong wedok kok lele dungo. Ngawur wae. Biyen ireng, wong bojoku wong desa lho, Bos. Oh nggih, heeh. Blitar desa rada pucuk ngeni Pak bojoku iki. Oh nggih. Ngeni wonge wireng. Wah layakno sikile mlumpuk kabeh. Masamu mentok ya. Oh, Cangkem mulai ora kok apa? nglumpuk. Mbakyu. Ora. Kuwi mbakyu. Aja nesu sik, aja nesu. Lah kowe driji klumpuke wong mentok kowe tau. Kosek ta. Mlumpuk ki rapi saking rampinge driji ki lho. Aja gelo. Nyatane drijine nglumpuk, bojone ora tau kepleset. Nggih. Iya ora? Nggih. Mergo tinggo ngerem kuwi pakem. Enak. Ngawur wae. Ora ngerti ora ngerti kok. Kira kancane bojoku. Bojoku mbiyen ireng alhamdulillah saiki putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Kok putih piye no? Akhire kula tukoni skincare, Bos. Weh. Tak tukoni skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. Weh, diane ta. Wong lanang sembodo ki ya ngono kuwi. Jok kuduk kok. Dadi bojomu Loh, waktu mbaske. iya no, ben ketok ayu no. Ben aku ora kaya karo wong ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh,
Dadi mbok tembaske Tak krim. tukani skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakene kuwi Siang malam. bojomu ya mudeng. Lho ora no, bojoku njaluki instan langsung. Loh, Dadi bintang putih piye siang malam digawe bareng, Bos. Wow. Begitu seminggu proses tak delok urung elek bentuke. Iya, iya. 2 minggu tak delok ora elek prosesnya. akhirnya 3 minggu baru terlihat. Oh iya. rata ya. Nah, wis Kulitnya belang kayak tekek, Mas. Ini. Iki malah celelekan. iki dirungokke tenan lho. Ditimbali iki pamrih apa to? Ora et labora bekerja sambil berdoa. Ndongakne apa aku ndongakne keluargaku ora mandi ya ndongakne wong. Wong ditimbali dipirsani piyai sakmene mbane kok Kok iso pamer bojo sing kaya pamer tekek. bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus. Kok sik ta. Di dalamnya ku maksudnya iki lingkungan keluargane kuwi Nah, lho. internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah iki eneng Ngono lho. apa ngono. Ya mie, gula gombal, gomel. Mama lah mabut telek pitik, mburi telek pitik aku. Beliau itu pengusaha. Ora mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subosito sopan santun, nggon usaha wae iso didagekke bekal untuk doa mempelai berdua kok. Iso. Kene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik Sanu camu barang iso mbok goleki. iso. Ayo kene nggon ndas e. Ndas. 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 Pitik kae nggon ndas e sik. Ndas ki kepala. Heeh. Kepala ki saka tembung ke ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga Nah. kudu bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Karepku yo ngono kuwi lho. Weh, Karepku dadi wong ngono. contoh perkara pitik Lho, sawak nggih. iso dienggo Saged. sangu wong omah-omah. Nggih. Timbang kepala. Nggih. Pa ki paringono panjang lusuh, paringono awet anggone rumah tangga. Nah ngene iki lho. Ngene iki. Laki lancar, muga-muga pinaringan lancar rezekine wong tuane, ya lancar anak lan mantune. Yo ngene iki lho. Katresnane iki ya kudu Lho, diketokke. nggih. Kuwi adine bangga. Nggih. Aku seneng. Aku iki kepala. Kepala. Bukan meneh nggon kepala ana gulu. Gulu menika saka tembung gugunen. Nah. Gugunen dawuh wong tuwa. Wong tuwa ki lek ngomongi anak mesti bener. Mergo wong tuwa ki ora nek nyengsarane anak. Intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning ngurung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak 5. Ning ngurung mesti anak 5 iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Wah, Kowe mau gu. jan ngono kuwi aku kaya marem dadi adine kowe marem aku. Terus? Lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Haji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Tatin, lan ana Mbak Sindir-sindir sakmono bate, lan nyeluk sampean karo aku. Masyaallah. Jan, katresnan iki pancen kudu. Kaya marem aku. Iya nah iso aku. Ono ki sedulur sing nyawangi wah. Iso. Enek keharmonisan. Ah iya bener. Niku bar gulu medhune terus apa? Gulu medhone nggon Dodo. Dodo ki sang do ki dana rasa. Dana rasa ki sing penting ngandum rasa, sakmene mbane bengi ki ya dana rasa warga masyarakat sakmene mbane. sedekah lillah. Alah, Akeme. Aku sing ngambung. gentenan mosok aku ora le dilat dasmu. Kok dadake melu ki ngopo? Dodo. Dana ki dana driyah ki nyumbang sumbangan kaya ngono kuwi lho. Duwe ilmu kanggo mulang. Mulang tinggal dhuwit kanggo nyumbang, dhuwit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Lho. dodo. Dodo. Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi. Kok lah suwi ki apa kok jer suwi. Suwiwi susu ki saka tembung Suwiwi? Suwiwi. Kang cacak ora. Sing tok kalem gedhe. Suki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresno, biasa ben mbok pungkasi saka tresno. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa kitab suci kudu mbok waca. Alhamdulillah. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparuk, ngomong keluarga yen bengi ki ana pahargian. Kuwi suwiwi kiwa, suwiwi tengen. Tengen tak dongakne teman-teman wedok tendang meteng. Mergo sing diteni ya kuwi, harapane keluarga kuwi Meneruskan keturunan. Iya, muga-muga ndang duwe momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus ngentut. Nyen ki angen-angene so anake dadi sing apik. Lah aku pikir aku kecepetan deh. Kok iso tekan ngentut.
Ngen ki angen-angen. Angen-angen Nyetut yo kesehatan. Iya. Mergo rasa ngetut ki lara. Ngen ki angen-angen sing diangen-angen wis kasembadan. Amin. Lho, Pak. Suwi kiwolan tengen sampun dipun rucat. Lajeng mandhap malih, Mas. Menika wonten pupu. Pupu pusaraning awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusaraning ati, pikiran ade iki mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pu neh. Neh pusate pahargyan bengi iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Ngene sepetane. Pupu mandhap wonten ceker. Cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang, wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Iya. Ker ki aja lali wong lanang nukane skincare. Oh iya. Enek meneh sing burung. Brutu kuwi ada telek. Yo enek berapa suku kata ngono. Brutu ki berusaha. Wong wedok wong lanang ya harus berusaha. Iya. Tuki tutupen wirange wong lanang, tutupen wirange wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga kita sebarkan lewat media sosial. Harus dimusyawarahkan untuk keluarga. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Elak. Nah, brutu sik sitok. Apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencong. Telek. Telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi. Aku ada suwe. Kesanipun gaya nggih, Gus. Nggih. Anu ki gandeng rampung ruwake anu Mas Telek iki mau. Saiki tak goleke kanca. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ra kecuwis ta. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Tatin. Oh ngoten, siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Ayo. Monggo. Petaram turut. Lara disampirke Selamat malam Mbak Tatin Lujeng Dalu. Inci sugeng dalu, Mbak Limbo, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris, saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani mriyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok mriyayi. Nggih. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong Kene wedok. wae gelungan. Nek sunduk mentul ra ana kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati yo apik. Kembang melati engko dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku ndek nggih gelungan kene tak wehi kembang api. Lah ndase mbledos. Kaya aneh nek. Sampe jenengane Aku jamu. jane pegang aja omong kuwi kok. Karepku ki ndudoki wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rong. Bener. Bojoku tak taleni ning gulune. Selendang. Selendang ngene iki lho, Mas. Dicepi Ya, ya. niki cunduk mentul. Rencana tak ncepil linggis kok cengele aja. Mbok ora sia-sia nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa. Anek ra ana wong wedok arep piye ora? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya lah, kaya ngono kok nuturi coba mau kok iso kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok ora sia-sia karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki Nah. katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho, Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemok kita ya. lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Enggak.
Ngapa to kok rasane demek-demok? Oh, saya tahu ya. Mak iki ngopo jane? Jane ngopo ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu jan kok celintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ini lho. Ngeten lho Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to yu? Lah ya kuwi kena ya iki ki mergane ngene lho Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Ning aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo tuwek kok iki. Oh, senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek, aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuwaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Rene iso seneng mbok. Wis rasa gagas yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukoke mas-mas. Lho. Masak mulai kalau bojoku lho. Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kok lengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah yelok ya. Kalunge sak pelek gedine. Melaku ndek iki 3 wulane bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali. Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. Nganti kentekan driji. Nganti kentekan driji iki nyilih drijine tanggane. Ampun lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kalah tetep jek menang Mbak Tatin. Cara nyandange didelok. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Enggak aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Lho diwet-wet bae. Kalian nglaras gending. Nggih. Sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Tatin. Arep ndongake apa romantene? Oh nggih, kagem. Ngopo to? Mas Galih kali Mbak Dila. Nggih, Mas Galih kalian Mbak Dila. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kowe kan ganggu apa to? Ana, aja. Rasang rusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ayo omong. Iya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin. Kula melu seneng Mbak Tatin. Aku ya. Injen pripun? Aku ya seneng kok dibayar. Apa? Kupengku bosok. Ora. Lah undungane Mbak Tatin apik kaya ngono kok ya. Ya mula gandeng iki Mbak Tatin wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidawasih. Ya, dandang gula Sidawasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap. Nggih ta? Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih. Engko langgame Setya Tuhu Mbak Dila. Ya, pamintaku. Ya. Monggo, kaya apa? Sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Kowe kok mengleyes-leyes kudu ambruk. Rene lho, Mbok Rene. Melu Rene. Mbok dudoke sing sehat lho. Dadi kongkon sampean nyapa to aku melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Kok dadak do Rene. Rene. Lah nyenengke. Matur nuwun lho Mas Bayu. Oh nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe samben gilani. Apa? Sapa neh? Dalang kondang. Mosok Apa? nyambini bakul kopi. Kowe iki turane dek iki ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling iki ngono kuwi. Ngerti lek legone plastik mundak ngalor. Aku ya ora kelingan nek bengi iki ro dhek to ya. Ora kotakku tak resi isih. Sak wayange. Pamintaku Nimas Sidawasih. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokallah. Alhamdulillah. Yo. Kaya apa to Cakoni sapa? kurang wayahe iso. walah ngono ya kleru dah. Mas aku ya wis. Ayo. Iki arep nanti aku arep rene apa rono? Musuh saya Oh, musuh ini dulu ya. Kaya ngene wong nandang asmara
Diajeng Tati. Injih Kang Mas. Sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injih leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu Diajeng Tati. Menapa injih to Kang Mas? Panjenengan menika saestu jangan ngremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora Diajeng. Apa kok diajeng Iki dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh lho. Iya. Ing sarina sawah ngene Kang Mas. Panjenengan semua arep manuk wonten mriku nika Kang Mas. kae kenang wong tok. Iki apa ta? Ibarate iki roman ngono lho. Oh ya manuk wong kae lho. Maksudnya Piye? maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Lah duwe kono manuk. sing mbok sawang manuk sing sisin didajeng. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon, kluthuk delon. Kae manuk lanang apa wedok? Ajune. Manuk lanang apa wedok? Manuk lanang ya? Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing kebrondase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae nguyung adek lho. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Nggih Mas. Genti Mbak Tatin sing nembang. Kene Diajeng. Kok kumusing to Kang Mas? Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu kan. Kula injih remen sanget lho Kang Mas caketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono Diajeng coba. Pripun to Kang Mas? Kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu Diajeng. Anu to bruntune ya. Weh dibasake halus ngono lho ora. Kene coba. Gede leh. Lho Kang Manut, sapa? manut kondektur. Apa? Kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin karo Mas iki terus. Ayo. Aduh, caketing ati. Lho kudu iya tak pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase jopleng 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris. Encen. 100.000 lho Mas. Ayo kuwi. Apa tos? Apa? Ngekel nek. Aja nembang kok ngekel nek. Walah. Ya. Wong kok leh mundur. Iki wayang apa diskotik? Kok sik ditutuki nek. Dome aja dolanan lampu. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Arane. Wong kok ora pancen kabeh. Aduh. Kok kabeh. Ya. Ya. Melu kae. Temi ora yak-yakan. Hei. Juga tas kok. Kayak son horeg. Masa. Lamune kayak sengok lho. Ayo. Kene. Sesuk ganti pasangan Dik. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing rasangku. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Blok-blok. Ayo, tutuke. Apa? Tembang. Jenengan sing kan Owe, sing lanang. Yen cedak tansah. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suaramu gitu sih. Aku gini tuh. Oh, sing lanang sekarang. Ayo. Kamu. Coba yang lihat cipok loh. Lah ya rupane kaya ngono lho. Ayo. Sito asih, ayo.
Sita asih pindah apa kamu apa goleki ume kelingan umi ya terus gitu rasang gagas gak melu aku pindah aja rene to Mas ayo wong wis kebacut kok ya dadi rasida wurung pindah mimi lan mie goreng amin tuna Mintuna ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib terus Sita asih perayaan. yo sak langgame Mbak Tatin monggo diaturke Setia Tuhu monggo yo Aku kang setya satu tenan sing kene. Iki dadi apa to? Oh. Aku lemet ora. Coba ganti petik, Mbak. Tak cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo, coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi? Ayo. Anu sing kringe tengah sing kringe. Aku guru-guru tembung ini iki lho iso nakal nih. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak ngapa strane. Ayo. Wah. Oh nih lho Mas. Ternyata. Oh kurang kenceng isih. Diuntir. Nah, coba petik nih dipet. Ya. Ya, lanjut Mbak Tatin tebange. Andika pengayomanku
Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma ing mengkenipun nggih Mas Titik Mas Purut. Ngoten Gus. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk Niken Salitri. Monggo. Kae kubur bakal ya kaya kupu saku tengah jalan kembali Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, Nduk Niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lari iso terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutuk, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Klitik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, ngoten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh. Ngono ya? Nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Mana itu? Iya, Duk. Gimana itu Mau pipis nakmu pakai ki nek suara? rono no arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Aku nyanyi yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 nggih. Nduk Niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Duk. Nah, enggak, tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin Nggih. artinya. Iya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis ora temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake Niken oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara rasa pacaran sik aja cedak-cedak wis bener. Ayo lho. Coba lho, sementing rabi sik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Nek dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe. Piye motivasine? ora nek becane.
Ya kanggo anu nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin to. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gatos podang ijo. Kosik to. Sik tak maca layange sik. Nggih. Menika wonten ngersaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Gelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok eta. halus-halusan sik. Mengke gerajakan utawa gelang alit dijenglengne penak. Sampeanku nembang yen ing Tawang, yen sampeanku yen ing Gawang ya tadi. Gawangi ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak boleh kayak gitu. Iki luwih enom saka tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to? Mas tuh lebih tua dari aku. Oh, Iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demi nggak ini boleh. bukan karena melecehkan tapi menunjukkan Karena- rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti niken ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa to? Lah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Lho aku aja meneh kok wong loro aku ning omah digo rebutan sak kampung kok. Hanya Lah bang. ngapa? Ngarepe didon iki. Amin. Muga-muga ngasebadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ya dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathuke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathuke niken aja do ganggu. Wis ngono. Ayo. Awe. Nu. Nuk denggelmu. Linggo. Iya, iya. Nuk iya apa nuk? Nuk iki ya Duduk. duduk. Oh, duduk. Ayo nu. Nuker. Nuker enak. Lenggakane. Terus no Cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Sliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu. Paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret nggonmu? Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oh. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di nah. Rodok neh. Nah, bener. Jokke. Dodone rodok neh, rodok maju. Nah. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Diacok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen delok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Ya tak tutne dong. Iya, nek dituti kok jiku iya apa-apa. Masa aku maling lho. Ora. Ayo, lanjut. Sontakan waretane Masa foto ben ngerti ke wong-wong e. reki
Lah kepadene iki lho. Niki niki gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Masih dolek karo adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah kepadene kok niki gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boyo sinten wae? Sing muni boyo. Yo. Kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh, Kuwi kelong ya kok iso. Lah malah boe rokok ngelokne aku boyo. Malah aku setuju wong trayo kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Ayo. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Kula eling. Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bah. Oke. Ayo, dang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya, Aku ora kan? tau mangku lho. Enggak kan? Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Dik. Aku ora mancing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya apa coba. Niken ora kleru. Coba kene. Ah ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngopo dadak nglugi bacing klopo? Ora. Ayo. Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. Alah, wis. Wis wingko asam urate kumat wis. Samurat matamu. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Mati. Ya berarti kuwi stroke. Segudulmu. Kita ayo apa kok solar. Aja ngono to. Kok kelekmu Ngenyek. Lah urung tak cukur. Lanyakno riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awak dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus nah Cahayu. Lanjut. Lah kok genjol-genjol sih. Anu silitmu anget lho. Bar iki aku pis. Arek ngendok. Sumadep ras sing tias. Nduk, ngadeg nduk. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat kretek iki ya. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Kene. Manut to kok iso. Nduk. Ya. Iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh. Pemburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngeduk iki. Nah, ya. Oh enek setelane. Oh. Sik to kowe. Nek aku pengen jajan. Kene lho, Sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul ae kok munggah. Itu tombolnya apa? Ini Ustos pasti. Coba Dani. Dah coba ta. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo. Kan, anu, aku balikmu lho, kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bulik bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak ini langsung mak. Iya deh. Tekan ndi? Sumedhot Sing tias ing
ingsun prasapa Langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk, nduk niken sik. Monggo, yen ning talang. Monggo. Ya, Nduk. Monggo lanjut. Kak Tatin. Tembak kangen. Monggo. Go!
Terima kasih, matur sembah nuwun. Turuk, turuk, turuk. Aha. Anakku, Ger. Apa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Sejatinipun enten apa to Rama? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Den Masih Broto. Kowe aja gawe wilang pun bapak ya nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Den Masih Broto. Foto priweting kapan Rama? Coba kok nggih foto priwe. Ya kemajuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jembono bakal diudaneni marang Gusti Den Masih Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak ki alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. excited loh. Excited to Mas. Ya. Yo. Ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo karo Bapak budal. Mari kutha, Nduk. Suara kok suarane. Warohe kaya aku pol. Suara kok suarane. Nduk. Lah kuwi. Jan. Weton gudang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gede meneh. Gede ki sithik. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Ala jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Injih Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saikmu wis di batalne? Batale ya. Maksudnya pripun? Kengsel. Pripun to Rama? Den Masih Broto wis ora gelem karo sliramu. Tak Gusti to Rama. Enten lho Rama, sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Masih Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si Paes Ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki kok nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awake ready mbelung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Masih Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora usah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi kuwi. Sampeyan apa ora buka Facebook? Lah kok tekan Facebook? Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok di iki
Omahe ndi, Mas? Ponorogo. Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Malaysia. Maksudnya dua orang ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ngugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kowe iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa udah tak Cempluk wis arep didhauke Apa kok itu. kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG sangusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Malaysia ora rabi karo kowe Nduk Cahayu. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane ora sedo dadi aku nek ora dadi mantan aku piye to, Pak? Ki wong wedok soalnya kaya ngene ya. Aku arep mbantah piye karo Adipati Pluk pangkat pangkate bapak ki opo, Nduk? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku kan jeneng Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto, Cak. Aku seneng emong karo Den Mas Wis to, Broto to. manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses kok ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to meneng dulu ayo dites dicoba. Pak, aku meneng ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batal. Den Mas Broto. Ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Pak Adipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 Mulane kuwi mbone iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabar saro sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok iso, Pak? Aku pokoke aku tuh menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Ten. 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 Suminten. Matamu. Duduk. Su anakmu niki lho su. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun lho. Ten. Nduk, ngene lho, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nananina karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto to. Alah, Mas, aku seneng kangen tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo. Bapak ra Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe aku- malam pertama. aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliramu. Alah Den Mas. Iki Aku- nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ape mbok nadahi men. Utuh. Ten. Iki ki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku ro gawe tisu magic lho. Menengah. Ten. Ini Nduk. Oh
sik. Aku bapak. Udu iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den Mas Broto iki pancen rada mrongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Ale ten aja iki bapakmu ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki carike urut. Tak kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Gendeng. Bapak air senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulus ndi ndase bulus. Bapakmu. Aku malah pengen Aku. ndase. Oh, yo. Gundulmu. Apa? Ora sida iki sik siji meneh kakakmu. Kalau gundul Kok enek rame-rame opo iki? Kenapa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Ya kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe takjak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Ya kene. Iki piye ta ana sapa iki, Pak? Guna Sentu iki marang tuamu. Gula secok. Kok Guna Sentu iki? Guna secok. Kok ning kuping kok rapi. Kali ya. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Yo kene kuwe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki. Den Mas Broto. Iki ki romaku. Iki sapa? Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak ya sir. Mansane. Ngene iku masalahne. Iki sapa ta, Pak? Dina iki takjak bareng-bareng. Ayo sesuk ngene anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa dong, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk yen rambuk urunge entoke kowe apa aku sing mati ana ing paragane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno Kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambuk urunge Sabetke ponragan ilang kowe. Depane Kakek Nggolo. Kowe aja cacah saka bapak. Ya, tak jangane. Ayo, go. Wis bapak.
Bakat. Aku nanti. Budek. Apik lho perane. Apik piye kena ndok pitik. Nendaki gares ki lho. Gares rasane kene langsung sebelum. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Bodo karo ndas kisor ya. Piye? Lho, yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak warah. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. Wis, tak waraske. Aku kaya wingi. Aku ngakoni kalah kakek golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Tambanono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Laip blok. Banyune bapak cukukno blok. Mas Broto, aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene santai jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang naik danyang. Danyang sing baur sok. Aku dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras bro. Bayumu waras ten. Kaki danyang nih, kaki danyang nih, danyang kaki bumi ini bumi sing nyesep gambar sukre. Suminten muga-muga. Aku wis dadi cantik nih Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji desa aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras ten. Urung. Hei, cantalahat. Cantalahat. Bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan iso jenenge lemet. Serius mantan desa tak undang. Sar bleset. Mantan.
sing loro aneh. Bu sing loro. Malah waras parah. Bapak, Napa? kok adus, Bapak? Adus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing ditirap sapa ki bocor lho. Cek lakon Mari aku lho, Pak, aku mari lho, Pak. Pak, aku mari lho, Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Nduk, cukup semene, Nduk. Manuke bapak kemblok. Tok tok tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Wasiah kadhawuh dening Dimas Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Ngapa dikocapke kok? Apa pendapatan ora nyukupi dikirim. Ora nyukupi apa enggak main. Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Itawati wonten sing kersake gelang alit saking Soebul Bet nyaning Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Teluk. Ae Lara disampeke Yo, sik dibawani. Mereka kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambyangan. Oh nggih. Duh, kok ya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lha kok kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglenge kok oke. Woi, oke. Jengleng. Mangsa. Ayo. Aku Umbul-umbul melambyangan. bangga tak jengleng. Ayo, Bos, jengleng, Bos. Engko timbang kesobot dagelan liyane susah. Ayo. Wah, disawi ya. Ayo kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jegeleng Mas Klitik. Mandian Tambah wit. mayone Mandian Yo. Ya. Ose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhangan tangan Pak Jun. Nggih, mau ngersake anu, gerajakan kok wau. Niki anu sik gelang alit riyin. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, kari nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. Suwarane gandeng belambyangan Gendeng belambyangan As, yop. Hop. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Ayo wong bedhok pitik. nyara Dicari acara ngendi lho, Jan? Maksud tak boleh ngene iki. Lah piye ta? Cerot. Lah jaluke piye? Kaya kritik. Coba ayo Mbak Niken terus, Mbak Niken lanjut. Mas Nidik ya. Jegleng Niken.
pianyu wangi As. Hoi. Au. Jempolnya tak pidet. Oke, dhewe ajar kene to. Halo. Ayo. Gelang. Iya. Oh ya. Kenang wetan sekarang Ose. Ayo. Steren sik ben penak aku kowe. Kalimyat lima Tak ditahan, ya. Belambiangan Malah balik bawa acar. Ya nek arep jeng lagi bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing kendang. Ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng. Aja kakak Iso koprol ya, Pak. Apik to lho. Jengelengane dadi lho kok masa ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi mbayen. Jengelengane dadi lho. Ayo. tanah indah. Apa? Piye ngapa kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Mbak Dita, ayo. Kumeliaring Taman Sari Nusantara. Belakang. Melalui Taman Sari Nusantara. Belakang. Melalui Taman Sari Nusantara. Belakangane senang usai wis tahu.
Bang Alip diatur iki. Monggo yo. Ya. Wes kalakon semene masih isun nyari kenyane
nggih matur nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Ruduk. Matur nuwun. Mangke tak tutuke ning Patek Songo. Karo Mbak Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Romantene Mas Klitik, Mas Ruduk. Ingkang baku napa ingkang dipun gayuh mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Ruduk. Sami. Omong sami tok iku ya apa? Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat. Ya kowe Nggih, terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur Mbah Nut nak nutuke laku. Siap, derek mangke. Aklar kang samya sipo Pindoro pingang samudra Kadya panjraing puspita